Pinanggih malih para dulurku sedaya, menika kula badhe ndamel sambel tempe serba dibakar. Tempene dibakar. Nah, terus bumbu-bumbune nggih dipun bakar. Bumbune menika wontenipun namung lombok, brambang lan bawang. Menika dipun bakar sedayanipun. Nah, mekaten nggih Lur, dipun bakar wonten dhuwur kompor utawa teng luwengan mboten napa-napa. Nah, menika dipun arah-arah matenge supaya mboten kegosongen alias mboten pahit ngoten nggih Lur nggih. Lah sampune dibakar ngeten iki Lur nggih to. Iki dibakar kabeh, lombok, brambang, bawang juga dibakar, tempe dibakar, bar niku terus lomboke niku Lur nggih to dipun gerus wonten cowek niki mangke. Nah, niki ben mateng sik Lur. Lah sakniki ditutut saking suntuke Lur. Amargi badhe kula sambel. Dadi mboten digoreng lomboke tapi serba dibakar. Dadi tenek minyake. Lah niki namung lombok, brambang, bawang dibakar lajeng uyah kali penyedap rasa. Mencedapi rasa saged ndamel sasa utawi ndamel lintune mboten napa-napa. Tumbake jenengan lajeng tempene Lur. Nah, tempe sing dibakar disalap cowek ngeten iki. Nah, syukur badhe kan wonten kemangi luwih mantap Lur. Nah, krana mboten wonten kemangi namung tempe kali sambele mawon kula gerus ngeten iki Lur. Nah, niki pun sewedep enak lho, kone segone anget mantap banget. Nah, niki pun dados Lur. Monggo Lur dipun tili sarapan, kok sarapan. Maem bareng-bareng kalian kula menika. Ku Lur, dipun cobi Lur, ndah nio. Enake rek, matur sembah nuwun Lur, nggih Lur.